mundur. Mundur. Senjaki ngamuk. Bagong ngamuk. Gareng yo ngamuk. Watak. Citraksi. Ki man. Maju apa piye? Ngomong suwe apa? Bagong karo Gareng. Waduh. Wedian. Piye? Ngomong Ponokawan derajate wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Wong apa Ponokawan? Wani. Nono Gareng Bagong. Kok ora gelem bali nang Karang Kadempel kalau konangan Citraksi tutu geli gulumu siji wae. Basiran. Bagong. Wah, susah iki aku. Melu ngampetang begane. Kowe sing wani karo Prabu Baladewa. Iya karo Begawan Durna. Aja digetak ndak wonge kaget malah ra iso omong ora. Kok anggepmu apa? Ngantase kowe iki mung batur. Neneng kok wani karo Koko Prabu Baladewa. Kowe iki arep mboyong sik Prantawati. Arep tok jojoke karo Pepe Petruk. Bagong, ayo kowe bali. Nono Gareng bebali mbane matamu tak ganti neker. Muni piye sangkepe? Muni piye? Bangsat setan ratatana. Iki moto tenane, Nyok. Kar diganti neker. Jajal untungmu tak ganti gotri entuk ora? Wah iya. Ayo kowe gelem bali ora? Nenek ora gelem bali njaluk maem cara piye? Iki sing marahi mumet nang kene iki. Omong selalu selip. Ndara Citraksi. Apa? Kowe tak kandhani ya Ndara Citraksi. Penonton semene akeh iki wis do ngenteni perangmu karo perangku. Betul. Wong semene iki padha batin kabeh. Citraksi kae engko mesti modar diajar Bagong. Ora enom, ora tuwa, ora gedhe, ora cilik, wis do ngarani nek Citraksi mesti didak-idak Bagong. Paham? Iya. Iki engko nek nganti perang, nek nganti kowe menang karo aku, wong semene iki gelo kabeh. Piyai Nalagaten sak kiwa-tengene gelo kabeh. Bagong kok kalah karo Citraksi iki berarti dalange pecuk. Paham? Uga ana sing gelo penggalihe nganti do bali kabeh wayangan pitulasan bengi iki sepi. Mergo Citraksi menang karo Bagong. Siji diarani dalange pecuk, loro dalange ra pengalaman. Mula sesuk taun ngarep nek pitulasan rasa nang. Nek kowe karo aku ora ditanggap, kowe arep bosok ning kotak. Jamur ning kotak ora dimainke. Wah. Oh ya. Mulane mbangane kowe iki engko bosok ning kotak ora nggo wayangan. Saiki kowe mulih ning sesuk taun ngarep tanggapan tetep lancar. Betul. Cocok. Cocok kok cocok. Heeh, cocok. Lulu becek kaya ngono. Mbangane aku menang karo kowe ning sesuk ora wayangan, lulu wong aku kalah mundur ning sesuk tanggapan tetep lancar langgeng. Bangsa Indonesia tresno marang budaya Jawa. Salaman. Sesalaman. Ngono wae ya. Berarti kita sudah menjadi satu. Mama manunggal.
Citraksi ora sengit karo Bagong, Bagong ora sengit karo Citraksi. Ngono wae apik. Tur entuke apa kowe mbolani Durna? Bener. Lah Durna ki apaku to? Lah gene iso mikir kaya ngono. Durna ki guruku ning sprene aku ora tau entuk ngelmu. Berarti kuwi guru sing ngapusi. Gunane apa tak ewangi? Bener. Wis ngono mulai. Terima kasih sebelumnya. Ya padha-padha. Kowe sok senen selora nang nggon aku. Aku nanggap elektron. Lho, anu ngapa? Apa Indra Citraksi? Nyajani sumur. Ming nyajani sumure main elektron. Kuwi panjaluke Demite. Sing tunggu ki mantan penyanyi dangdut. Oh. Wis ngono aku tak omong pate sengkuni. Nek aku ngajar Bagong sesuk ndak ora wayangan meneh ndak aku dadi wayang sing jamur ning kotak. Mula aku njaluk pamit tak bali. Sing hati-hati. Pengestu. Pengestu tak jaluk Bagong. Sing hati-hati kono.